nanging panjenenganku ngersake kumpuling kabeh para kadang sentana lan nayaka ana ing pendhapa Bojonegoro. Nggih. Merga ana wigati kang bakal ndak dawuhake. Sadurunge panjenenganku paring dawuh. Coba panjenenganku kepengin ngerti kahanan ing Kadipaten Bojonegoro mligine kulawargaku kepiye teh. Punten dalam sewu Kanjeng. Menawi mangke kula menika mestani menawi plintu panjenengan paringi pidana. Ora apa-apa ya. Menawi kula ningali dumateng panjenengan keluarga wonten ing Kadipaten Bojonegoro. Kaping udon panjenengan lenggah jajar kaliyan ingkang garwa menika. Waduh, boten mantra-mantra. Menawi panjenengan kados Prabu Mastina Duryudana. Menawi Ndara Putri menika kados dene Banowati putrane Adipati Salya wonten ing Mandaraka. Lamun to putri ingkang kados garwa panjenengan menika menawi dipun jejeraken kaliyan wong sing cendhek ora ketok dhuwure. Nak dijejerke wong dhuwur ora ketok cendheke. Pas cocok kali tiba sedeng. Upaminipun kok kula kang gadhahi bojo ingkang kados ngaten. Waduh. Kula simpen teng kamar pitung dina pitung bengi. Lho. Nek butuh apa-apa njur kepiye? Kula ingkang madosaken pasugatan. Nanging ana maneh. Iki nuwun sewu. Kula kala wau badhe lumampah wonten ing dusun pundi niki. Iki Manggar. Iya. Kula kepanggih bocah wadon jebles karo panjenengan. Kowe kuwi kok. Nggih. Apa Kula dipun undang-undang. Babeh. Lho kok babeh? Sing jeneng kuwi sapa kok babeh? Jeneng kurang babeh, patih kok babeh. Oh, Ayo tak gocekno ora kudu. Nanging ana emane to. Emane padha. Emane yen Prabu Duryudana ki putrane ana loro. Nggih. Nanging putraku mung siji Kumalaretna. Lah iki apike Kumalaretna gaweke adi apa ora? Waduh, nggih kedahipun mekaten. Mangke menawi namung setunggal dipun mestani anak ontang-anting. Ngono ya? Nggih, dipangan Bathara Kala. Kumalaretna ben ora dadi bocah ontang-anting. Awake dhewe do sregep gaweke adi Kumalaretna. Lah jenengan iku pun sepuh, Mbak. Ampun ngaten lho. Iya, ngoten. Kok kira kene munggah. Nek kene mudhun iki ya. Tuwa-tuwane kampung, Ndara. Tapi ya Rambute mablok ngisor tesih nyamuk. mung gegojekan. Nggih. Ya merga mentas wae panjenenganku pinanggih lan Kang Mas Adipati Tuban. Panjenengane paring dawuh yen Tuban Bojonegoro bakal dianakake bebesanan. Lho niki. Kira-kira matuk apa ora umpama Kumalaretna kagarwa dening Raden Wiratmana. Sampun pas jalaran panjenengan priyagung nomor setunggal wonten ing Bojonegoro. Saking Tuban putranipun tiyang setunggal atau priyagung setunggal wonten ing Tuban. Yen kaya ngono panjenenganku karing ranti gumathok ing rembug saka Kadipaten Tuban. Nggih. Amit kepada saya. Nak Mas Sadura Leres kula pun haryo sadur. Rahayu suwane Pikantuk berkah sopan lestunipun Paman Hadipati. Suwan kula datan 6 rupiah. Namung sembah kula katur, Pak. ya tak tampa gawe mongkok penggalipun paman. Lho niki. Iki sembah kula katur. Tak tom. Biar Sadura Lho niki, Paman. gawe kaget keluarga ing Bojonegoro keng slira
sowan king tanpa cecala. Iki mau mung sanja apa pancen ana wigati? Pangapuntenipun menawi sowan kula damel kejut manahipun Paman Hadipati. Tuhunipun sepisan kula badhe tumi kawilijenganipun Paman Hadipati lan keluarga wonten ing Kadipaten Bojo. Tak injih sami bagas suwaras sedaya, Pak. Entuk pamujimu keluarga ing Bojonegoro ora ana alangan sawiji. Syukur menawi mekaten. Dungkap kapengkalipun tuhunipun kula kautus kalian Kanjeng Rama Sira supados kepanggih kalian paman wonten wigatos ingkang badhe kula aturaken konjuk ngersa pendhet. Coba yen pancen ana wigati gelis diaturke mumpung ing pendopo Bojonegoro pepak Ander siniwaka kabeh para kadang senton. Kados mekaten. Paman, sarene rikala semanten Paman Hadipati lan ugi Rama Hadipati Sirolawe sampun sarembak menawi Tuban lan Bojonegoro badhe dipun anakaken gebisanan. Dawuhipun temantan Kang Mas Wiratmaya pikantuk kanggo Kumaratna. Mila saking menika Paman, miturut wetang keluarga wonten ing Kadipaten Tuban. Iya. Dawuhipun temanten kala badhe dipun asekaken ngepasi dinten anggara kasih wonten wulan ngajeng menika. Yen kaya ngono kari sasi sesuk. Leres Dina anggara kasih. menawi dinten anggara kasih menika boten condong kalian pemanggihipun paman. Sakwangsul kula mangkenipun badhe munjuk atur wonten sang Kanjeng Rama, Pak. Ah, malah kaporo paman ki seneng banget. Ning emane, apa ya kaya patih kira-kira wektu sak wulan bisa nyepak-nyepakke uga rampet. Ampun watos. Tanggal jawab. Kaya ngono. Nggih. Awake biar mantul kesuk. Apa nate srawung karo piyayi loro? Dereng nate. Coba takono. Di sana. Pun iki. Monggo kuwatir Pak. Pak. Kula telitine langkung rumiyin. Ya, ya. Bisa eling aku. Masuk kemutan. Topi sinten Duit saksen ditukokno salah entuk 20. sipun Kuwi mek biyen anggere ora sehat aku wis weruh. Mila kanthi punika sinten? Senopati Gonjang Senopati Ijang. Oser leres. Utusan saking Kadipaten Lamongan. Lamongan. Wigatosipun menapa? kepengin pinanggih sesembahan ing Kabupaten Bojo. Namung cekap ngaten Nggih. badhe kula njukaken. Menika utusan saking Lamongan sumedyanipun badhe munjuk atur. Oh, kaya ngene. Mendho sawetara. Gonjang lan Wijang. Oh niki Utusan saka Kadipaten Lamongan. menika leres. Yen pancen ana wigati keng bakal diaturake. Coba aturke mbok menawa panjenenganku bisa paring sabiyantu. Saderengipun kula matur sungkem bekti kula kunjuk. Ya, ndak tampa tiba sepadha-padha. Suwan kula wonten Kadipaten Bojonegoro. Menika kautus dhateng sesembahan kula Kanjeng Hadipati Hendra Katara. Ya, Kang supados ngelamar putra putri panjenengan ingkang sesilih Kumawarna. kautus dening sesembahmu nglamar putraku Kumawarna. Sedaya menika leres. Sowan kula wong Kadipaten Bojonegoro inanten Mas Pices Raja Brana kangge panglamaripun. Matur nuwun. Matur nuwun dene. Pak, nggih menika to putra putri panjenengan Kumawarna. Ora kleru, Mulai nggih Kanjeng Adipati. Nuwun sewu. Mripat sampeyan pitu to Sugi. Menika genah lenggah jajar kalian sesembahan. Sak boten pun Prameswari. Kumon sampeyan. Garwa Prameswari. Prameswari. ngerti garwaku gumun apa meneh ngerti putraku. Hebat kaya ngopo anake. Lah nggih. Mah kaya wedok kari. Leres Kang Mas. Putraku malah sansaya mbleguk meneh. Pasuryane bunder ser kaya bulan gagah. Nggih, lajengaken mrembang Kang.
Aku matur nuwun. Dene ing atase putra Hadipati Bojonegoro bakal kagarwa dening Hadipati Lamongan. Mung bae emane panglamarmu kalah dhisik karo panglamar saka Kadipaten Tuban, kapara utusan saka Tuban durung kondur isih mapan ana ing Bojonegoro. Oh, dados panglamar kula kalah yen kalih panglamar saka Kadipaten. Iya. Lajeng pundi priyayinipun Kanjeng Adipati? Ing sisih kiwamu. Menika. Menapa dipun keparengaken kula nderek tetepangan? Kena. Nderek tetepangan. Sing lopat undang. Arya Sadara putra saka Kadipaten Tuban. Anjing, Iya. menawi penglamar kula dipun anggep kasep mboten napa-napa. Pamit. Ya, aja dadi atimu ya. Paman, kula kinten sampun wonten pepunton. Ya. Menawi dawuhipun temanten menika dinten anggur kasih langan. Supados boten dados pangantuanipun Rama Hadipati Suralawe, kula boten saged dangu wonten ing Bojonegoro. Kula badhe nyuwun pamit muli wangsul wonten ing Tuban. Ya. Sisan gawe tak melimepun paman kunjo ngersani ki Rama. Mangkinipun badhe tunjukaken wonten Ya. jadi kanjeng. Pangestunipun. Sing ati-ati. Yen aku nyawang polatane gonjang lan bujang kaya ora kastu. Kaya kenyonyok batine kula aku kuwatir. Engko gek lakune Raden Sadura kacegat dening barisaning prajurit saka Lamongan. Kanthi kuwi awat-awat terus ngomburi ya, Teh. Kanthi prajurit saka Bojonegoro. Prajurit, siaga Kunjoro. Silaka yen kaya ngene carane. Cilaka niki manggon ngendi? Wis cetha penglamarmu kalah dhisik lamar saka kabupaten. Kula saka kuwi mestine wae sampeyan aku cabar mboyongi Kumarekna. Kamangka pitungkase Kanjeng Adipati Indrakadu bali ana ing Lamongan kudu nganti ananing Kumarekna. Bener. Yen ora tugel gulune awak dhewe. Lah terus awak dhewe kudune kepiye? Sabarine Hari Sadara dicegat, ditanting, Kumarekna dijaluk menana apa ora? Ngono. Masuk. Tak jaluk wilan ruang kabeh. Aja nganti leno ing kaprayitna. Wis tak kedhok. Sedulur gonjang lan kewijah. Arya Sadara. Tenane ndadekke tandha pitakon sakjroning ati. Ewan dene mudhun musuh Kadipaten Bojonegoro. Iki ora tumuli bali ana ing Kadipaten Lamongan. Malah kaporo isih pesanggrah malang kadak ana ing sak tengahing alas kene. Diderekke peranganipun prajurit-prajurit ana ing Lamongan. Mengko wigati apa jare? Pancen aku kepengin rembugan rawanku yang Sadara. Dadi iki pancen kok dodolan kok temuhmu. Kowe ora tumuli bali ana ing Lamongan, mung betek-beteke pengen tinemu kelawan aku ana bab sing kudu kok rembug kelawan aku. Kabeh kuwi perkarane Kumarekna. Mergo ngene, Arya Sadara. Umpama kowe wis nglamar kawan Kumarekna, probio pira sing wis kok grojoke ing Kabupaten Bojonegoro. Kuwi bakal tak ijoli. Nanging Kumarekna dina iki kudu dienengake tak kuyunge ing Kabupaten Lamongan. Sedulur Gonjang. Yen babakan bondo donya, aku percaya
yen to Kadipaten Lamongan kae kadipaten sing gedhe, sing panjang kunjung subur lan makmur. Mbok menawa bondo donyane ora bisa diitung kanthi welangane driji. Nanging apa jenenge bebesanan iku cukup ngenengake akeh bondo donya. Merga dina wis gumathuk yen to dawuhe Kang Mas Wiratmaya lawan Kang Mbok Kumalaretna iki kari ngenteni dina sasi ngarep dina Anggara Kasih. Yen to iki urung ora mligi keluarga Tuban mengkono sing bakal nandhang wirah, nanging keluarga ana ing Kadipaten Bojonegoro mesti uga nandhang wirah. Mula kuwi yen sedolan karepmu mung pengin mboyongi anane wong wadon pinangka sisihane bendaramu Hendro Kato. Ayo kowe tak kanthi menyang Kadipaten Tuban. Aku isih duwe kadang wujud panodya ayune pindhone kaya dene widodari kang sesile sriuning. Mengko bakal tak longke marang pepundhenmu waton. Kok cabarke gegayanmu pengen nggoyongi anane Kumalaretna. Harus aku mung sawiji pitakon. Apa? Kumalaretna kok ulungke apa ora? Upama ora tak lungke? Ayo tiup prajurit. Baliola ning Lamongan ora usah kok bacut ki karepanmu yen to pengen goyong anane Kumalaretna putri saka Bojonegoro. Waton Kumalaretna ora diulungake Tuban bakal tak karang apa? Yen kuwi sesantimu maju legane ngatimu e gonjang lan ujang. Kaya jaluk. Woi, jaluk.
dalam Senopati. Ayo sasongan. Ja! Kontrol waduh. Satur. Sokor warsamu pusakamu tumomo. Wis nancep gagane Gonjang-Wijang. Kuwimu lacak-lacak cindane koyo dene manuk gagak. Cedho yen to sedulurmu wis mati. Mumpung urung menyusul kawan sedulurmu bali ning Lamongan. Sedulurku durung mati. Pas-pas damai. Loh, kowe. Jebul kok mung semono. Satoro, enteni Gonjang. Oi, Ngono jare sedulur. mumpung durung adoh Ya. paine Sadara, dioyak bendang kecekel. Dioyak ya dioyak ning aku dak langkai sik. Iki mau urung tak langkai. Urung tak langkai kok. Ora Pak Bulas. Ali. Ning ngene yo lagi ngoyak bareng-bareng. Oh iya. Pancen kadyasane Wijang Gonjang. Kae ora bisa sinong benteng. Lamun to pusakaku tak tamakke waduk Gonjang. Yen dilompati Wijang, kae bisa urip. Koso baline kaya ngono. Lamun utek odol-odol waduke Wijang. Yen dilompati Gonjang, sak temah kae bisa urip meneh. Pindhane kaya dene Bathara Kang Katon. Mapan ana ing Marcapaja kowe Gonjang lan Wijang. Rumangsa keseser, rumangsa krenggosan ambekanku. Lamun to aku ngadeni peperangan kelawan kowe Senopati Gonjang lan Wijang. Lamun to aku bali menyang ana Kadipaten Tuban. Padha aku ndeder wirang. Aku ki satriya ana ing Kadipaten Tuban. Ora ana tinane. Lamun to nganti cucuke yuda. Tinggal gelanggang colong mlayu ana sak tengahe peperangan. Lamun to aku bali, padha wae aku ngasurke derajatku ning pengarepane Wijang lan Gonjang. Mesti wae kae songsongan. Banjur aku nganggo cara kepiye? Supayane aku bisa ngendhake patrap lan tumindak Wijang lan Gonjang. Yo. Lelakon-lelakon iki jebles nalika aku nonton wayang ringgit. Nalika dalang kae beber cerita. Sesaji Prabu Saya. Ana sing dadi sesaji kae sirahe Prabu Sewu. Ewan dene durung jangkep 1000. Mung kurang 3. Kae perintah lawan Prabu Hamsolan Timboko. Supasa lumerek wonten ing kraton Ngamarta. Dwarawati lan uga ana ing kraton Mandura. Kae ratu kang Digdaya. Karepe sirahe Prabu telu mau bakal digawe sesaji pinangka jangkepe. Nalika ana ing pendopo agung kraton Ngamarta, tekane Hamsolan Timboko kabeh tiandarke ngepasi ning papan kono ana Prabu Baladewa, Prabu Kresna lan Prabu Puntadewa. Sak temah ora sronto tangane Baladewa ku mlawe sikile dupak praupane Hamsolan Timboko. Sak temah perang gedhe kang gegempuran. Ewa semono Baladewa songar ginake katyasane Kyai Alugoro ditamakke ora ing sirah Hamso sak temah mati. Nanging lamun to ditompati Timboko kae bisa urip meneh. Isih kurang marem lan kurang trimo. Kyai Nanggala ditamakke ora ing dodone Timboko. Lamun to dilompati Hamso sak temah Timboko kae urip meneh. Rahayune perkara iki kadenangan kelawan Prabu Kresna, ratu ana ing Dwarawati. Kae mung menehi cecangkriman kelawan Raden Werkudara, di adikku Werkudara.
Apa sebabe kadangmu tuwa? Prabu Baladewa kae kalah lan kasuran ing yuda. Tetandingan kelawan Prabu Hamsolam Timboko. Merga kae ora ngerti daya pengapesane Hamsolam Timboko. Banjur apa pengapesane kae Kakangku Krisna? Tenane kae nyawa siji badane loro. Lamun to kowe bisa ngedu kombo, mengko bakal antuk kamangan. Gonjang lan wijang. Saiki aku ngerti. Tambah mak kewe Hamsolan Timboko. Iki sing madhep ana ing pengarepanmu, Raden Werkusara. Tandelo. Batai satyam sador. Aku ngerti. Setbetmu wis paling tinggal gagang colong kayu saka pengarepane. Aku ngerti. Semune kowe nyecenges kelawan aku. Ora tak selaki. Senopati oleh Kadipaten Lamongan. Kowe pancen digdaya. Wong sing kondang kaonang nganti kebaing ana ing tawang. Wong sing sekti mahambara nganti sundul ing antariksa. Nanging ngerti wae gonjang lan wijang. Lamun to kowe menang ana ing tengahé peperangan, ora ateges Haryo Sadara ki mundur saka gegelutan. Aja kaken luwus, ora jumbuh wayah ronggo lawe. Pakartine kok dening bocah. Mula saka kuwi, lamun to aku bali menyang Tuban ora entuk gawe, tak entengke pati. Yen kowe isih bacut lan adreng, pengen boyongi kang mbok kumelarno, aja mung siji-siji. Yen perlu ayo Haryo Sadara Yen kaya papan kene nyawane Sadra bakal ilang. Ya iki sing bisa ngendhat kakuatan kuwi. Ora saubah. Lamun to kowe obah kei jolante iki saya siset lan saya bakok. Licik ki Sadra. Yen pancen ki satriya ya lumarono, tangkep Joso gandaran bau kelawan bocah wijang. Jenenge menungso, wong perang kuwi kudu duweni reka daya lan pawit. Mergo aku sik wis ngerti katriyasan lan iki sing dadi pengapesan. Kowe ora tak paten. Mergo aku jejer satriya nang Tuban. Uripmu gumantung kowe mengko sing nentokke. Kowe bakal tak papanke ana sak pinggire jurang kae. Urip slametmu kowe dhewe mengko sing bakal goncang lan wijang. Kenane ora tega sak jeneng atiku. Yen to aku kudu nyeksa kelawan. Nanging bola-bali sing luput kowe. Mergo adreng karepanmu. Ora gelem mendhake pengen boyongi kang mbok melerno putri saka kulit. Tak kuwati sesandungan. Iki wis bisa tak singkir. Muga-muga wae kau temanten Kamas Ratu kelawan kang mbok melerno. Wis ora ono sing bakal rene. Unjuk atur ning ngasane Kanjeng Rama Suralawe. Rama kula ingkang suwat. Kok pikir goro? Lah kok pikir gorong? Dan banjir, ayo do minggu. Alah ngono. Ya aku ya wis entuk rambanan. Iku dimasak ya, Pak ya, nek wis tekan omah. Makane semani ya piye? Lah sampean iki nang omah ya ora duwe apa-apa. Engko golek rambanan apa-apa ta Ya nduk kok dimasak nggo lawo ya nduk. Wong Lah, ancen aku. Iki aja medeni aku ngono to, Pak. Sing aku dhewe malah wedi kok. Lah bune sapa? Empuk. Masa bedok tang-tangene ana demit. Lho bapak meneng ae. Oh. Waduh, pokokku. Nek suarane iki nang pinggir jurang kae kok, Pak. Nduk. Ketok kaya ana menungso, Nduk. Lah iya. Jajal tak tilikan.
Ono wong, Pak. Ya tak ditulungi mesake kok. Pak, sik susupen iki lho. Ya sampean iki ora hati-hati kok. Jerone dah. Sampean iki masa kecil kurang bahagia pripun? Bahagia untungmu. Lah dolanan kok teng jurang. Aku iki ora dolanan. Aku iki pangkatku senopati. Ning kono ora dolanan. Paling asma sinten? Senopati Gonjang lan Wijang. Lah kok teng jurang? Lagi bar gelut. Wah wong rese. Lho. Resepil. Lah niku hobine Lah gelut. berat kok. Jerot iki mau perkara oyok-oyokan wong wedok. Ah, wong wedok mawon kok digoyok-oyokan Loh, lan. piye to? Gagat iki apa kok ndono? Sesembahanku Indrakaton. Kuwi ngersake putri saka Bojonegoro. Mongko aku diutus nglamar Kumala Rekna. Bareng aku teko Bojonegoro Kumala Rekna wis dilamar saka Tuban. Ya sampean ning ngalah mawon ah. Wah, piye? Aku bali Lamongan. Lah kok karang di. Bali Lamongan yo matu bendasku. Lah kok saged Ora bisa boyo Kumarekna. Entuk ra entuk kudu boyonge Kumarekna Wah, kok. niku ndak Bupati Samar pemaksaan. Yo saking saka tresnane. Lah terus perang kalah. Kalah aku tamani. Curante. Lah iki jolo ranting iki. Niki nek mbok gobah, niku mas kaya kenceng gitu. Bener. Lah Sik, Pak, sik. Jane sampean iki jenenge sapa? kula Nggih. jan gembuk. Jenengmu Jan Gembuk. Jan wis jeneng gembuk wis kulino. Adi bojone sampean. Nyek gamane niku. Anake, Dek. Iki anak kula. Anake sampean. Anake Sampean anake kok dua. Duda, Udah pun suwe napa lagi? embun. Pon. Layak ora gelem rabi. Awak kayane bengi anak belalang. Kurang ajar. Tenging ngisan. Lagi kok. Wong anak kok brayang dhewe. Gojek Pak, aku njaluk tulung-tulung ngono iki Pak. Wah, nek kula kenilungi bab perkara jolo ranting. Nuwun sewu nggih Mas, kula mboten bisa. Mergo niki mboten sak-sake jolo. Wis ngene. Yen sampean ora iso nulungi nguwar iki, aku njaluk tulung terno ning Lamongan. Lah unggale ngangge napa? Lah wong Wis ora. to mengko tekan kono tak Duwe ijoli. mawon ora duwe kok. Dadan lho, Dek. Gendong. Lho. Gendong. Ya. Ae aku. Duwe kula ning omah tumpuk anu cepate. Wah, percaya nek sampean. Kok salah kok. Anake sampean dikandhi minggah Lamongan. Wong aku isih jokol. Ngoten. Mengko nek sampean tak pe bojo. Ngoten. Nggih, monggo. Yo. Ayo.